Gantian, gantian. Melerek. Piye to, Be? Ayo, tak edeng yo. Wisnu. Madep rono le, sing tatak. Lara. Lara apa le? Lara apa? Sing lara sing ndi le? Sing ndi sing lara le? Kok sing ndi sing lara le? Lek lara kok budak sampean le. Aja sing Alone nyapa? Sena. ngopo, Mas? Ngopo? Iki pancen iki kok cocok kali iki. Se. Alon kok, Mas? Jane ya rata, jane kok. Rata piye Pak? Roto panggung apik ngene kok. Aku Pak Ayah kok nek sing jeglok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Mas Dalang, Dalem, Mas. Mas Anggit, kepara nyata dalu niki saged sowan sareng-sareng wonten sapa iki? Oh iki Mas Anggot berarti. Panjenengan Ora masalah, penting bagus aku. jeneng kleru ora apa-apa ning Ora apa-apa. penting takdire urip mulya aja nganti kleru. Wah iya, Niki. kepara nyata. Mula alhamdulillah dalu niki sowan Bapak Widodo Sarimbit Ibu. Insyaallah kula panjenengan sowan dadosaken renaning penggalih para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu dalu menika nderek-nderek caos doa pangestu insyaallah temanten kekalih si Yosi kalian Mas Didi. Yusi oleh. Yusi nggih. Yusi kalian Mas Didi insyaallah lenggah wonten ing samudraning bebrayan tumuju ing katresnan insyaallah ridho lan hidayah saking pangeran dipun paringi kaki nining kang jinangkung salami-laminya Allahumma Amin. niki dalu kaya-kaya pikantuk tombo Mas Iksan. Tambanipun kados pundi, Mas? Kula niku leh kepengin kados panjenengan kalian kanca-kanca Wira Pradangga Nggih. wondene saged kompak kaya dalu niki. Oh, Ngerti nggih. ngoten kula mbiyen ya sekolah teng isi. Lah, Saged nyecep ngilmu. Ya iso ning dhuwur ya iso ning ngesor, sakala iso ning ngesor ya sakala iso ning dhuwur. tegese ngisor lan dhuwur tegese kepiye? Tidak ada perbedaan, saling melengkapi dan saling menutupi. Oh, Nek nggih. ning dhuwur ya aja lali sing ning ngesor, nek ning ngesor ya aja terlalu ndangak keduren. Leres. Mula sedaya menika kedah stabil di antara hidup dalam bermasyarakat, kesederhanaan yang harus kita tanamkan. Ini yang bisa bersatu padu yang dinamakan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk malam hari ini. Wes. Budayane wong Jawa ya, Mas. Nggih, leres. Mula dalu niki kathah-kathah sanget seniman seniwati. Nggih. Niki sedaya saking Solo, Gemen jajali. Bengi niki nggelar wayang kelir loro ning Sitok Dalang lho jajal. Iya. Niki nek era Pak Widodo nek era ngeten niki jajal dadi pangeran-pangeran. Sik. Pak Widodo sapa? Pak sinten to? Pak Widodo sapa ora? Sampeane jane iki genah ora? Sapa to, Mas? Jane iki wis lunas apa durung? Lho, kula iki ora pikir perkara lunas apa urunge. Sing penting dijenenge Widodo ya tak dongakne ngono ae. Sing leres Nggih. ingkang kagungan damel nika Sinten? Pak Yuwinarko. Lah biyen cilikane jenenge Widodo. Masa. Gandeng loro-loro nen diganti Yuwinarko. Nyun sewu, jenengan pirsa mboten ingkang kagungan dalem menika Lah. ingkang pundi? Kula niki ngriki pun pinten ping kalih lho, Mas. Ping kalih Nggih, sing sepisan. pisan rumiyin tetakanipun. Sinten Pak Yuwinarko? Wah, sampeyan iki ganggu konsentrasiku Iya, wae. nggih, Sunatan nggih sowan ngriki niki nginggaken keng putra wonten ing Bali Wisma nggih tinimbalan. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah Niki rezekine, dalu Mas. pancen kula niku dikolaborasikan kali kanca-kanca Solo, Mas. Sinden Solo, Yoga Solo, Dalang ya Solo. Kudu. Kula nggih trah Solo, Mas. Aku du Solo kok. Lho pundi? Demak. Ane lak ya melu kulane Solo to. Ah iki jan bleset to. Kok piye to kok iso.
Kaya duwe cangkem-cangkem dhewe lek banter. Sesarengan karo kanca-kanca setia laras, Mas. Alhamdulillah, setia laras wis ndudoke nada sing ora bleset. Setia itu kesetiaan. Leres. Insyaallah kesetiaan kanca-kanca isi yang selalu ditanamkan di dalam hati yang Tepuk tulus. tangan untuk setia laras. Elak ngono. Pun kula gek ngomong gentenan, Lah mungkin ya ndak jenengan dikira mriki kula. ketek iki wong loro lho. Aku- Ning sing ngendika ngomong sampean jane iki sampean iki nggawa sapa janjane? Ah iki tetep gawa niki arep golek gandengane lah ya medeni to, Mas. Gandengane meksa nggih tetep kula peksa niki kok Sing iso dihapusi ya, Mas. Siji mboten diapusi, Apa? kula kalih niki mboten wonten kok unsur saling membongi. Heeh. Dulur semulur akur niku insyaallah panjang umur. Nggih. Nek niki yoga jenengan pancen ya gladi kabeh kok ya. Ya, Kula kalih niki lampun teng pundi-pundi nggih pun pirsa. Nggih. Yayi Jawa Timur, Jawa Tengah, luar pulau niku lak pun pirsa niki lak tesik sedulur kula to, Mas. ngoten. Alhamdulillah kula saged sugih niku gara-gara niki. Tegese kok iso sugih mergo niku. Mergo niki sing besok bakal kula lebokke pesugihan. Niki hujan mancing terus ngomong, Den. Ngomong, Den. Wis kesel. Ayo. Wis kesel lek ngomong. Mukadimah tak aku sik kepenak. Dalange sik muda lho. Mas Iksan, sehat nggih? Alhamdulillah. Sehat saestu? Sehat. Nggih pun. Niki piye lho. to? Sing marai jengkel lak ngeten niki. Heeh. Wong iki aja gembedhe awakmu ngomong ping pindho jenengan dawuh ping 4. Aku rene iki udakara enek lek ping 15 bisa. Sing kakang jenenganmu ngendika ping pindho lho. Niku kula mau meneng. Niki Adi, Mas. Niki Adi. Oh, jenengan Adi. Niki, Adi Mas. tapi wajah ketuweken ngeten iki. Mbok kira-kira iku boros kok. Kula niku mriki pun ping 15 Mas. Alhamdulillah. Ping 15. Saestu Lho kok iso? Apa ping wae? pindho sepisan campur sari Nggih. ingkang nomor kalih wayangan dalu niki ingkang kula menika kula tuku iwak celeng. Kok iso tuku iwak celeng ning kene Lah, piye? ora maksudnya? ngerti sejarah iki. Iya, Pisan ora ngerti Biyen sejarah. kula tuku iwak celeng. Bapak riyen pemburu, Pak. Pemburu, Pak. Heeh. Ngoten. Nah, akhirnya daripada kan homo kadang-kadang, Pak. Nggih, Oh, iya. Mas Sok Iksan, rusak nggih, tanduran. akhirnya kula tumbas. Oh, ngoten. Kula tumbas, terus kula pecel cilik-cilik, terus kula dugem yoga tadi. Niki Ngawur. Iya. Pokoknya alhamdulillah Mas Iksan, mugi-mugi mung saged ndedonga, mugi-mugi Pak Narko kalih Mbak Susi, mugi-mugi dados teman ingkang sakinah iso mawaddah. Susi. You see. Loh. Karo? Lagi Pak Narko kalih Mas Narko kalih Mbak Susi. Lah. Kok ngendi-ngendi kok bleset mbak sing bener siji ngono lho. Terus sing tak omongin sapa emang? Lah Pak Narto karo Mbak Yusi ngopo? Kok bleset. Bu Suti garwane Pak Narko sinten? Bu Buya. Susiani. Nah, mulane kula ndongakne muga-muga Pak Narko kalih Bu Susi menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sik to, sing kakung asmane sapa to? Genahno. Wong kowe iki jan mula to duwe lambe iki kanggo ngomong dadi ngerti. Aku Ngono. ngomong Ora piye? ora iki ora Aku ngomong ngomong piye? Sing didongakne iki bapake karo ibuke dhisik. Iya. Ben dienggo patuladan anak lan mantune. Pak Narko. Pak Narko karo Bu Susi. Bu Susi. Wong manten anyar ki sakra lagi seneng-senenge Mas Iksan. Kadang-kadang diomong iki dirungokne kuping tengen, ditokne kuping kiwa. Mulane wong tuwa ki sing didongakne dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, dimen awet, dimen dadi contoh anak lan mantune. Anak lan mantune ki sampeyan iso nyontoh bapak lan maratuwane. Yen bapak lan maratuwane ki rukun, insyaallah anak lan mantune bakal nututi kerukunane antarane wong tuwa lan para maratuwane. Lah kuwi. Apa lah Sik. Ditata dimen apik. Nggih mboten to Mas Iksan. Iya, iya. Nggih. Sing didongakne niku Pak Narko Pak Narko kalih kalih Bu Susi. Bu Susi. Hmm. Nek perkara anake niku pun to, sing penting wong tua niku rukun, bebrayan nyawiji dadi siji, awet ngantek kaken-kaken karo ninen-ninen, insyaallah dienggo patuladan, dienggo contoh anak lan mantune. Mergo jenenge wong tuwa kuwi bayangane anak. Bayangane anak, Apa sing ditindakke Kyai Sepuh mesti insyaallah anak anak bakal niru, Pak. Ngono. Ngoten lho Mas Iksan. Nggih. Ngono ya. Napa malih Pak Narko menika pun nyawiji dados tunggal. Pak Narko menika nun sewu. Nggih. Upami rumah tangga menika mboten adoh sekali kula, Mas Iksan. Ora ado. Lho nggih lho. Tegese Lho, omahmu Blitar Pak Narko mriki kok ora ado piye to? Tegese histori dalam rumah tangga. Oh. Sapa jenenge iki? Yusi. Yusi, saya tak sing tak omongi sing mantene. Nah terus
Si mantel lanang, Didi. Di. Matamu iki lho ning kene iki lho. Kaya kene ceperan barang lho kowe ya. Lho pancen yo iki iso kalau sawung karo Setya Laras kok. Izin nggih Mak Iksan nggih. Nggih, monggo. Kene Di. jelasno. Si Hmm. seniman oleh seniman ki abot godane. Nggih. Kadang-kadang apa meneh dalang. Dalang ki nyambut gawe ning ndi-ndi sok kala ketemu sinden, sok kala iki ra iso enek sinden anyar. Iki ra iso enek sinden anyar. Kuwi lek imane ora kuat ki bakal keguh. Ning insyaallah iki Insyaallah Mak Iksan ki insyaallah ora. Ora beda karo liyane. Dadi Kok iso lho. Dalang wis sebagai apa panutan kanca-kanca mburi. Tegese sing Nek nganti panutane serong, ya ndah aloke kanca-kanca mburi. Mula dadi dalang iki kudu tetek lahir lan batine. Aja tumindak ngono kuwi. tapi insyaallah imane kuat nggih. Imane kuat. Alhamdulillah. Aja nganti serong lho. Saiki serong goreng karo serong godhog kuwi Sing apik ki sirong penyet. Yo penyet cengel. Dados sirong menika Mas. alah. Serong. Mas Iksan. Nggih. Dadi temanten ki apa meneh lek dadi seniman ki abot godane. Si rungono. Bengi iki sampean ketok rame iki mergo sponsormu kuwi Arko Wirawiri gitu. Dadi Jare streaming juga gambar kok. Arko iki pancen nggawa becekan. iki jane iki mantenan apa bangun jeding. Kok bosen ini. Lah wong tamune ya kathah lah kedelok to. Tapi beras tumpukan ning tapi nong sewu Mas Didi, anu Mas Iksan. Nggih. Aku ora digagas sih. Aja ndelok Arkone. Aja ndelok Arkone. Eman-eman lho kuwi. Arko ki wirawiri Mas. Rungokno to, kowe iki jan. Mula nek omong ki kancane disaring sik. Eman-eman tak omongi. Wis to, kuwi wis sok ben gawe kuwi. Wis. Arko ten werdine karo temanten kekarone. Cobi Mas Luduk. Rungokno. Dadi ular-ular ki ora mergo saka syariat ya maripate barang. Tapi situasi dan kondisi ini bisa menjadi pitutur karo temanten kekarone. Lho, ya to sing itu langsung tak omongi angop to, angop to. Langsung ngetokne cara iki bedine iki aura-aura negatif metu. Oh. Pancen sing nuturi kan kaya iblis. Dadi arwah negatife metu. Arko menika saka tembung ar. Arpo dikaya ngopo, tanggapan rame, tanggapan sepi dadi seniman seniwati, sampean kudu nyawiji dadi siji, harus saling mencintai. Alhamdulillah. Ya tau anggap neh to kowe. Wah, loro. Ar menika saka tembung arpo dikaya ngopo, kondisi dan situasi sampean harus bisa saling mencintai. Alhamdulillah, Mergo iya, iya. seniman ki sing diarani sugih ora iso ngalahne seniman, yen pas sepi tanggapan ya ora iso ngalahne seniman. Iya. Dadi kudu saung, harus tahu kondisi satu dengan yang lainnya. Didol regane larang. Diwehne, dijaluk diwehne. Lah, alah. Disuwun mesti diwenehke. Ko ki saka liwatne to kowe. Lah ya bar art terus Ko menika saka tembung ko. Ko menika konsekuen utawa kondisi dan situasi sampean harus bisa menempatkan diri. Iya. Tegese ngene Di. Didik. Arko. Kondisi dan situasi harus bisa menempatkan endi tanggapan, endi sambatan sampean kudu bisa memilah-milah. Aja karo kanca mbok regani sakmene, endi tanggapan kowe besok yen karo kanca bakal budal, insyaallah bakal ngunduh ning sak nggon-nggon, rezekimu bakal melimpah ruah dadi temanen sing sakinah mawaddah warahmah. Oh, dadi ngunduh wae pakarti yen tandurane apik mesti Nang tukule apik. Nah kuwi. Arko kuwi ngoten niku lho. Iya. Niku sasmita lho. Arko kuwi dadi duwe paseman ngono kuwi ya. Iya. Arko kae rodone siji. Rodone siji. Siji tegese siji-sijine sing mbok tresnani ya mung kuwi bojomu. Ora ana wong wedok ayu ning jaba kejaba bojomu, ora ana wong lanang liya sing ganteng kejaba mung bojomu. Kowe kudu bisa membagikan istrimu bahwasanya harus mempunyai moto happy wife happy life. Waduh. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Mulyakno wong wedokmu Dik. Bojomu mulyakno, uripmu bakal bahagia. Upama ning omah ki paribasan yusi kuwi segodhok. Segodhok ning jaba enak apa? Ning jaba enten rawon. Aja ngicipi rawon, tetep segodhok sing paling enak. Kesetiaan yang harus Tanamkan. Umpama ning omah kok segodhok ning jaba wonten capje. Aja mangan capje, tetep segodhok, sportif dan konsekuen. Mergo kesetiaan yang harus penting. Lho, umpama ning omah segodhok. Ning jaba apa? Jaba nek gule sate. Icipono dudu tok ra apa? Dudu tok. Lha jenenge ora konsekuen. Ya kuwi malah wiwit-wiwit. Sithik tok. Lah aku disuwi daginge. Ya ta? Iya. Dadi happy wife happy life. Oh. Ngop nek.
Oh iya iya. Bagaikan istrimu. Ngono ya, Mas. Iya lho. Nyapa kok Yusi diarani wong wedok? Wong wedok iki tegese kudu ngayom karo wong lanang. Wong wedok iki diawe kudu ndodok. Bekti. Kudu ngajen karo wong lanang. Nah, Menungso urip ning alam donya hidup berumah tangga ki ora golek bener ning golek luput. Luwih becik njaluk pangapura tinimbang kowe pangapura. Yusi iso diarani wedok, Didi iso diarani lanang. Lanang ki saka tembung jiwamu kowe duwe barang sing lancip aja golek menang. Loh, Sik. Barang lancip. Nggih, Mas. Aja golek menang. Menang. tegese Barang lancip ki wong lanang ki pemikirannya itu lebih dari wong wedok. Dadi wong lek wis pemikirannya ki jenius di atas wong wedok, aja golek menangi dhewe, harus apapun bentuk permasalahan harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Mula aku iso menggaris bawahi. Kenapa seorang wanita tidak diambil tulang rusuk dari kaki seorang laki-laki? Karena seorang wanita tidak harus direndahkan harkat martabatkan untuk seorang laki-laki. Loh iya lho. Kenapa seorang wanita tidak diambil tulang rusuknya dari tangan seorang laki-laki? Karena seorang wanita tidak harus diperbudak oleh seorang laki-laki. Tapi kenapa seorang wanita diambil tulang rusuk dari seorang laki-laki? Karena seorang wanita diharuskan untuk menjaga jantung hati seorang laki-laki. Nah, iki tegese apik iki. Manten ngoten, Mas. Iya, Kowe iya, iya, tutur-tutur iso, Mas. Iya, nek lakoni piye, Mas? Lakoni keluar kerger iku. Kelep geger Padu gitu kuwi piye? lho. Padu kalih bojo kula seminggu iki ping 3, Mas. Loh, padu seminggu ping 3. Ping 3. Jalarane. Pancen kula gawe ngoten niku. Mergane. Mergane awake dhewe Bumbu. bumbu, Mas. Oh, ngono. Angger bar padu ngoten nika. Ngadoh, Hmm. terus ada adem nyedek neh. Oh. terus meteng. Ya Tak kira terus meteng neh. ya prosesnya meteng enek sih. Dadi paling ora ki wong manten gak sadoh, Mas. Betul ada, Pak. Contonen Ngeten. kaya ndene sing digelar bengi iki kaya gongso, kaya gamelan. Tak mongi. Manten kudu kaya slentem. Apa to tegese slentem? Selentem, Pak. Nah, Selentem menika sakniki kalih percil, Pak. lho. Percil, selentem, hengki. Hei, Ayo, iki dagelan. tutur-tutur. Kan lho. Ora kok terus ngono. Nyapa kok manten tundane kaya gamelan sing diarani slentem. Ngene. Selentem. Slentem ki lho, slentem ki lho. Selentem iki lho ngarepmu iki lho. Selentem menika kalih bareng Menteri Soto menika, Pak. Soto. Selentem. Wah, ya Allah. Yo ngisi-ngisi niku iki. Nyapa? Mosok soto lawur gendang iki. Ya ora pas ngono. Selentem menika Manten ki contonen wondene kaya gamelan. Gamelan wis ana artine apa, Mas? gamelan ki gawe amene liyan. Gawe amal sing apik, kabejaan sing apik. Tapi Didik. Didik. Wong sehat ya kudu Iki wong lho, budak. Pak Iksan. Eh. Wong diomongi lho kok malah ngomong bojone. Wah, nyapa kuwi, Mas? Masuk dulu. Yo tegese masuk ki ya nampa tamu. Tapi ora. bener Dik sampean Dik. Mas Iksan nun sewu nggih. Nggih. Iya iya iya. Dik, tak rumus ya. Iya iya. Ki anu riset ya. Ngene. Kuncine iki omah-omah ben ra geger. Piye carane, Mas? Aja momongan karo bojo. Loh. Ya kudu komunikasi toh. Iya no. Wondene kaya dalang ki nek pamane nyuwun tintingan laras arep sulukan, komunikasi arep tukang gender. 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 Kuwi lek notasi, tapi dalam hidup berumah tangga yen iso ben awet aja omong-omongan karo bojo. Aku mbiyen iku 2 tahun, Pak. Omong-omongan kerep, omong-omongan ngerayu wong wedok, Iya, iya. malah justru malah kerep geger. Lah terus piye? Akhirnya tak goleki apa to? Solusi. Apa to puncak permasalahan aku geger iki ternyata komunikasi. Oh gitu ya. Akhirnya saya mencari jalan keluar ben ra geger iki piye? Akhirnya aku ora omong-omongan dadi awet ngantek sakmene suwe. Loh. Lah wong omah gak omongan terus pripun? Yo sak njaluk gawe bahasa tubuh. Wah matengane. Contone. Contohnya pripun, nyun apa? Ngersake napa jajal? Contone nak pengen Pengen apa? wedang kopi. Wedang Njaluk kopi. kok Kula wedang niku kopi. wedang kopi. Bojo kula mboten kula celuk nduk yang mah mboten. Neng? Wis mek. Ngoten to, Mas? Bojomu ya krungu. Krungu, Mas. Lho, gek kupinge rada enek to, Teh. Saikmu wis rada akeh, Mas, sing akeh sing tukul. Tadi kuping mau capar. Iya. Kula mek nyeluk ngoten niku, Mas. Ngoten to? Bojo kula langsung Lho, ngeten. mantu. Mandung ngeten to. Niki ora iso balik terus bablas ngeten to. Saya. Ya mandung tok ngeten iki. Nggih, enek ndase to wisan. Enak tapi cilik ya. Bojo kula nyuwun apa wae, Mas? Kopi. Kopi kula mek ngeten to. Ngoten to. Bojo kula mandung kula langsung kok kode ngeten to. Kodene pripun? Masya Allah.
Ngerti ya kuwi ya. Bojoku pun paham ngeten iki. Apa Mas? Apa artine? Kopi, bojoku ngeten iki langsung ting pawon nggodhog banyu. Godhog banyu umup. Umup, Nek wis umup, grujuk ning ndasmu. Iku lho. Umup nggo gawe kopi. oh iya. Bojoku lho ngoten iku paham. Mas. Oh, sepaham pegang Paham, kopi saya ngoten niku. mungkin, Mas. Misal nak jenengan Nomor ngrasake dahar, Maem nggih ngoten niku. Kula mek nyeluk bojoku kula mek ngeten tok. Loh, Cara kowe bojoku, bojoku. pegah. Wong aku Cara bojoku kowe. Cara kowe bojoku. nggih. praktekne. Kowe bojoku ya. Nggih. Ya. Ngene iki. Kowe koyo bulus. Lah jane mbok kon mantu ngono Ya tok. pisan tok ngene ora Oh. terus serundul-serundul ngene iki mlah kaya garangan. Matamu iki. Ya kene tok satu Kene nuruti kowe nasibe slentem kuwi lho piye? satu doang. Oh iya satu dua. Satu dua. Ya. Oh, maem nggih Mas Iksan. Yo, maem. Nggih mek ngeten tok. Hmm. Ngeten. Loh, Bojoku langsung ting ting pawon. Loh, ya ning jeding ngacen kamporku ya ning jeding cilik omahku. Omahku cilik Mas. Iya. Langsung ting pawon gaene mangan kula. masyaallah. Wis ngoten niku, yo napa meleh? Napa? Salah jenengan siram. Adus. Hmm. Lha wis ngeten tok. Ngeten. Bojoku langsung serundul njuko anduk, sabun, pon cepakne sedaya. Kuwi adus. Nggih. Misal nak nyun sunah Rasul. Napa niku? Hubungan. Hubungan Gerang daplok apa ya dadak dicethakne ngono lho. hubungan apa? Yo pamrih wong lanang wong wedok kepiye Kangen-kangenan to? sunah rasul Nah, ibadah mateni setan 1000. Nah. Ngono. Lek maem, Heeh. ya mek ngeten tok. Hmm. Ngeten Mas. Adus. Terus ngene. Heeh. Lah nek hubungan biologis. Ah. Lek ngombe ngene. Hmm. Ngene. Ngeten Mas. kula. Nah, ki mau lho sunah Rasul. Lek adus kula ngeten Mas. Adus ngeten Mas. Iya maksud nek antara kowe wong lanang karo bojomu wong wedok njur kangen-kangenan terus pengen gancet ngono lho. Oh. Pengen gancet. Oh alah. Nggih. Lah, Kula nggih kode Mas. Nah, kodene kepiye? Kodene ngeten ngene iki. aku rene neh. Iya lho. Masyaallah. Ini. Terus Sunah Rasul lho Mas. Ya. Kula mek ngeten tok. aku mantuk. Manduk kula langsung kode. Kodemu piye? Kok ngene iki ngopo iki? Jare oh iya. Loh, lah nek ngombe jelas kene, dahar ngene, adus kene. Lah nek hubungan Lah ibadah iya kuwi mau lho. piye? Nggih. Terus lho, Ngeten. lah kok praktekne ngono piye kuwi? Lho iya. Oh. Ngeten bojoku langsung nyandak Mas. Piye, Mas? Nyandake? Bojoku langsung ngek manduk dat langsung. Terus. Terus kuwi ya pas ya. Langsung tiba di dase ngeten. Kowe iki yo ngawur angger Lho jebes, tutur-tutur bab gamelan mau lho Wah, kepiye? ngeten Pak kok yo sik eling neh. Ngeten, Mas. Kula pelayok neh lho iki. Nek niki ming guyon terus, Oh. mboten tahu serius. Mm-mm. Ngaji lak ora tau katam bocah niki. Loh, mau rek aku mondok ora katam gudulmu. Dok, yo nek aku mbiyen tau ning Lirboyo. Lah sampean Lho ning pondok Ramadan saulan aku. pondok Ramadan Juga nek takjil. iso. Lah nggih niku to Mas, kali jenengan to. Mula sing bengi iki iso diarani asodaqah tu lifdail bala. Nggih, Iki Mas. sedekah ngedohke Nggih. bala. Nggih. Ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat tur ado saka laknat. Nggih. Nggih. Insyaallah nek bebrayan iso pindha-pindaning kaya sing wis ditata, sing dironce ana ing Nggih. kuwade. Kuwi kena dienggo pasemon urip. Lah niku. Niki lho. Mula kaya bengi gelar gamelan ki ana apike. Sing diarani wau slentem. Ya. Nek wong omah-omah kuwi kudu nandurke jiwa kaya gamelan. Gamelan. Slentem. Contone Aja slentem. slincok ing tembung. Nek bojone ngomong ngene sing lanang ya menghormati, sing lanang ngomong ngene sing wedok ya menghormati, Nggih. saling mengisi dan melengkapi. Betul, Nah. Tegese slentem aja slincok ing Tembung. Nggih tembung. niku, Pak. Urip dicontoh meneh kaya dene gender. Gender. Wong omah-omah gegodane mesti akeh maneka warna. Nggih. Ya harta tahta wanita. Wanita. Nek gender kuwi dipcake leh omah-omah insyaallah iso sakinah mawaddah warahmah. Mergo gender tegena lehmu sesender. Oh, ngoten. Gender ana meneh jenenge rebab. Rebab. Nggih. Rebab kuwi apa artine lali ya aku. Rebab menika sing diarep-arep wong abab, Pak. Loh, Dadi omong-omongan komunikasi, Pak. Ya. Ngetok. Nggih, omong-omongan sing becik, sing apik. karena penting sajroning keluarga itu Betul. komunikasi yang Nah, utama nggih. untuk Ngajeni menjaga Keharmonisan. keharmonisan. Ngajeni siji lan sijine, Pak.
Rebab. Rono sithik. Bonang ki saka tembung aja klebon barang sing rawenang, Pak. Piye lek Tegese? jaga primpen lek omah-omah. Tegese aib rumah tangga aja sampai mbok biowarakne. Yang kemarin ada mulutmu harimau, sekarang jarimu adalah harimau. Nah. Enek masalah apa wae aja mbok nggo story ning WA. Wah, Malah iku dadi aibmu konangan karo wong akeh. Kowe kudu omong-omongan bojo karo bojo rembukan ning kamar untuk mencari solusi yang terbaik. Jane sing salah dudu WA-ne. Sing salah dudu WA-ne tapi sing bermasalah kuwi atine. Mergo WA ora ono sangkut paute kok iso. Ning ya kudu dijaga. Lah mula rumah tangga iki kudu iso njaga, Mas. Leres. Penting kudu iso njaga. Lha kene iku. Njaga Nika HP-ne wonten dhewe-dhewe bonang. maksudnya. Mburi bonang ke jenenge peking. Peking ki aja sampai sumpek tinimbang komeng. Lah kuwi. Hidup berumah tangga harus bahagia. Bahagia satu, bahagia berdua. Ya. Kuwi. Ana peking njur rene meneh ana Saron. dembung, anu Saron saron. ki aja nyeje timbang kowe ron. Tegese kudu kumpul karo kanca silaturahmi nyedake rezeki. Iya. Saron rene meneh demung. Demung ki awakmu kudu pikiran adem kanthi masalah ki bisa rampung. Lho, Ing niku lho. wau musyawarah untuk mencapai mufakat. Jadi nalika lagi gendro ya to, Nggih. golek wektu sing prayoga ngenteni Ayo, pikiran lan Betul, atine adem lerem, lagi. leres. Nah, ngoten. Terus bar demung ana kenong. Nong ki ken eling ning donya, ken eling ning donya kowe mbiyen perawan, kowe mbiyen Joko, saiki wis hidup berumah tangga, Nah, kowe dadi pasangan suami istri, kowe kudu nyauci dadi siji, kudu ngerepne atine bojomu. Wong dadi manten kuwi tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Lah, Iya. kuwi lho, kuwi lho. Geser meneh. Nika Sing kan- gemandul kae kempul. Kempul menika pikir lambe kudu mingkem ben kerep kumpul. Tegese kok mingkem ben kumpul. Tegese mingkem lambe niki sok kala aja buka aib awake dhewe rikala jaman semono, masa lalu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Lho kuwi lho Mas, kuwi lho Mas, kuwi lho sing Apik larang iki lho. tenan. Sing Iki larang kempul. kuwi, Kempul, Pak. Terus enek gong sing rada gedhe jenenge suwukan. Suwukan suwuk menika saka tembung suwuk. Yeah. Suwuk, su ki apa? Suwuk. Su menika ada kesusu, Pak. Nah kuwi lho. Su aja kesusu. Susu. Wuk. Wuk ki nyawuk. Apa Nyawuk maksudnya? ki rayah. Oh, Rayah. iya. Yen dudu hakmu aja mbok rayah. Ah, dadi golek rezeki ya sak. Sak madya, Pak. Ah, sing pancen dadi rezekine. Rezeki, barokah. Aja ngrayah piringe Liya. liya. Ngono wis suwo. Iya, Terus iya. sing gedhe wireng. Lho. Gong kae. Gong menika wong iki aja duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Oh, Wah, tegese aku kepiye, Mas? Babat bibit bebet kudu digawa. Mm-mm. Kemarin adalah dek wingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk kuwi ade ora ngerti. Oh, Kuwi. wigong. Gong, Pak. Gong. Terus iki Gampang. Ah. Wong aja gampangke liyan. Duh, yen iso omong iso, Yen ora ngomong ora. yen Urip iki iya mesti- mu iya. yen ora ya ora. wong lanang iki tembunge kudu Sportif. sportif. Kudu yo A yo A yen B yo B. B. Aja mencela-mencele kaya banyu tumimbang godhong. Godhong telo. Sente. Ngono. Eleke telo Mas iki Oh telo. iya. Wi gambang sampun kae. Gedhuk. Wong iki kudu kumraket ben pethuk. Amin. Kudu rumaken men. Ben pethuk. Nyambung Tegese- silaturahmi. Silaturahmi, Pak. Oh. Contone ngeten iki Mas Didik rabi kalih Mbak Susi. Heeh. Yusi. Susi. Ya biyen sing dhisik asine maratuane, Pak. Oh iya. Niku kan kumraket akhirnya pethuk dan saged sowan mriki. Apa meneh wong seniman jiwa sosialnya kudu gede. Leres. Ngono kuwi kethuk. Kethuk, Pak. Terus jaipong. Pun to Pak, ngoten niku mau. Kuwi gak mlebu catetan nih. Enek ketok, enek siter. Sinter ki kudu ben ra muter. Tegese kowe kudu naleni bojomu ben siset ben ora tresno karo wong lanang liya ben ora tresno karo wong wedok. Taline saka ati. Ngono. Ana siter njur gandenge pemimpin kendang. Kendang menika dadi wong ning urip alam donya aja kendang-kendangan. Tegese wong Wah, dadi iso to. temanten aja tendang-tendangan, aja golek rebut bener ning rebut salah. Loh, enek kendang njur genepe ben ketok rame ditambahi jedor. Jedor ki aja nyibang kledor. Loh, jedore sik diwehi apa kae jenenge sing cilik kae? Nah, Sener. Oh, ngono. Sener, ngono. Sener. Oh. Senar ki aja bosen. Ner. Eh. Kowe aja bosen pitutur saka wong pinter ben uripmu ora nereng-nereng. Oh, ngono. Iso. Sener njur dure kae jenenge simbal. Simbal. Sim menika saka tembung sim. Unine. Sim menika simpatik, Pak. Sim. Kamu harus simpatik terhadap istrimu harus simpatik terhadap Pada suamimu. suamimu. Iya. Mbal menika aja gugu omonganmu sing koyo gombal. Iya. Simbal kae unine. Bal menika balance, Pak. Iya, Oh, Hidup harus harus seimbang. seimbang. Simbal. Oh, ngono. Unine simbal kae jazz. Jazz menika
Lek ngantuk turun kesel awakmu turu miring mesti jes ilermu dreblek. Kuwi ngiler. Pak. Iya. Kula wis menali niku kula. Sing penting siji Mas, Kula Pripun? pokoke saling pengertian dan saling mengisi. Nggih, Iya. Iki pokoke sing penting kekompakan dalam berumah tangga niku penting. Leres. Kula Nggih. kangen kali waranggone jenengan Mas Iksan. Kangen. Kangen Kosolo. Sing endi Mas sing mbok kangeni? Kula sing kula kangeni menika ingkang sedaya menika. Lho, Kok sedaya lah iki akeh kok iso mangsamu. dijumenangake? Loh, derek jenengan. Oke. Ya, sepoti ya kayak apa? Jaranan. Jalan Mata. Mas Jo klitik Jo kluthu. Sinden wis jumeneng. Nggih. Tak kenal maka tak nikah, Mas. Nggih Mas, leres. Tak kenal maka tak kampleng menika. Tak kenal maka tak sayang. Tak nikah, Mas. Oh alah, nggih. Mungkin nek pas atine. Sayang tok nara dinikah yo sing wedok rugi. Nggih mboten wong enek sing nyayang liyane. Iya. Coba ditepangake, Mas. Pesinden iku asmane Kula niku sinten? lek becah ditepangke lek kalih niki kula pun apal Mas. Oh, wis kulino Serawung. Wah, kula sing Sragen kula kalih niki to Mas. Heh? Sing Sragen. Derek sinten? Sik golek. Kok sik golek ya paling ora sapa kono sing Hmm. ngerti. Piye to, Nduk? Kene Wah, coba. jan Pak Narko jan duwe gawe jan kipas angin sok gedhi niku kaya jan. Kipas angin dasmu iki. Trayo ning gunung kok iso Nong wong niki pasengin. Wah. Tepangake, Mas. Pangapunten Mbak Yu. Mbak Yu, Piye to, Mas? tepangaken. Kamu itu harus melihat sisi fisik seorang sinden itu bagaimana. Diteliti toh sinden ki kok terampil ki kepiye. Ono. Sebabnya kok sinden Solo ki cenderung ngeten iki nek teng Jawa Timur, Mas. Mesti ngagem sunduk mentul ngeten niki. Ngono. Kuwi antisipasi suasana menurut Badan Meteorologi dan Geofisika. Apa Kan kuwi? kadang-kadang hutan, kadang-kadang mboten, Mas. Niku ndamel penangkal petir niku niku. Iki malah wis berkata paringi toya saka sing kagungan jagat. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, kula wau saking mriko, Mas. Waduh. Paring asma sinten? Kula wau numpak bis. Aduh. Asoy. Piye to jane takone iki piye? Pidalem pundi Mbak Yu pidalem? Pidalem dalem. Aslinipun saking pundi? Asline saking anu. Asline jenengan saking pundi? Oh, asli. Asli. Asli kula. Nggih. Asline menungso. Piye to? So. Ketok ayu-ayu kopon. Oh ngene tak. Asmane jenengan niku sinten? Mas, Dalem. nak badhe pitepangan karo Wanodyawi kudu lembah manah Anu, alus. niku arogan, Basane yo arogan, kudu sing arogan. manis. Sejak momongan wangel lho Mas Iksan iki. Ini Wis tak- kadung Coba tak takoni ya. Nggih. Nduk, ayo. Nggih, Kakang Mas. Naminipun sinten Cahayu? Kula Marta. Pidalan pundi? Saking Trenggalek. Oh, penak to, alus. Ngono kuwi. Coba sampean. Sugeng dalu. Apa? Loh. Malah klopo budul. Piye? Piye? Loh, lha kok gledek to, Nduk? Anu kene tak. Didudoi. Sik, Jangan ngomong nih. Sik tak dandanane ya, Mas. Asmane sapa Cahayu? Hah? Asmane sampean. Hah? Asmane. Iya. Oh, lah ra krungu layakno. Apa, Mas? Iya. Lah nek jangkrike ning jero. Kene, kene, sik. Oh, nggih, Jak Mas. ngomongan tuwek ya. Nggih. Angel lho. Nek jak ngomongan dalang sing ganteng. Kae keturunan trah kraton. Oh, kraton Nggih. pundi? Kraton Surakarta. Aku ki mbok elek lho ngene RN. Apa kuwi? Lho, rasane menungso aku. Ono kene tak ijone sik. Loh, iki dijol ke? Ya. Kene. Kowe iki goleke sing apik kowe. Mikmu ndi mikmu?
Iki aku apal aku kulino petuk cah aku. Iki mesti aku kulino petuk cah aku. Aku ngene sak setel aku iki. Jalan. Diajeng Sugeng Dalu. Kok tunak kaya kurang MBG ngono lho. Iya to. Asmane sapa Cahayu? Iya to iki. Ini kok Solo to iki? Kok sik alon dicernase, tujuane piye alon to halus kaya masisan le dawuhmu lho. Izin ke Maisan nggih. Nggih. Ngono. Yen pangapunten, Pak mau sinten Cahayu? Ini kok mlebu isi to ngene. Dosene iki Asmane sapa? Ya. Oh. Piye to kowe iki? Tenanan apa ora? Coba Mas nganu jenengan dangu jal. Piye to, Nak Jal? jenengan cobi nak Mas nganu Gak pokro ya wis. kluthuk kan koyo ono coba Mas klitik. Kowe gelem apa ora jajal? Ngene kok mlebu isi kok. Jajal pisan kas di kono to. Asmane sapa Nduk? Lah, Ngono dicate apa? Apa kuwi? Omahe Solo mburi pabrik susu. Oh. Lah dudono omahmu. Apa kuwi? Omahku mburine pasar manuk. Dimoro. Kowe iki ngene. Kowe iki anu ngene ora kok. apa. Iki mbiyen ki lho lulusan ndi iki. Sing Iki. Golek iki kowe. Wah, cak. Mulane sing pokro isi masuk masak kowe iki. tak sawang saka sisiane rumah saku. Ngerti ngono malah nggih majos. Wah iki Mas. Lah, iki. Disawang saka Mas, sisian lengene aku kaya papaken guling to. bayi. Sik, Papaken. jenengmu sapa? Papaken. Jenengmu sapa? Papaken. Jenengmu sapa? Jenengku Heeh. Rindi. Oke, berarti kupingmu jelas. Heeh, jelas. Bisa omong kita apa? Papaken. Nih, kaya anakku ginuk-ginuk ya. Nah, ini cocok loh Mas Iksan. Oh cocoke. Loh, niki sing jelas niku Lebih ya ta lebih ya. Jangan rono. ya aku panggunge kene lho, Dek. Jangan rono sik mlaku jangan rono. Salah, sik. Alah. Ngene, aduh, iki mustaka, Duk. Jangan rono. Jangan tuntunan aku jale. Saban kita omongi. Saban kuping ya krungu, mripat ya awas. Lek ngene iki aku seneng karo sampean. Kula lek niki cocok Mas Iksan. Cocoke. Ya. Kula cocok kali niki. Ayo, nih di mana nih? Lah. Ya, iki tuntunan lo tangan iki. Balik, cakri balik. Balik, Nyapa? balik lagi. Napa? Ayo, ta. Nyapa? Balik lang. Lah piye to? Dope pedot. Pak angel pun. Wah, ket mau ora nek sing peneran iki. Sing sing nomor loro saka ono. Nomor loro saka ono. Maca mutasi lho piye. Sing nomor loro saka ono. Coba didangu. Sik. Gak mau saka Solo kabeh iki. Halo. Halo. Oke, cocok. Rodok beneh iki. Ini berapa? Ini 1. Kamu bisa melihat. Nggih. Iki mau Rindi kan wis dijemput. Aku jemputan. Oke, sik, ngenteni ambulan ya. Nyapa to gawe ambulan iki Ambulan. napa kok iso? Toh, darurat iki. Aduh. Iya, walah. Kene. Lan to papaken ngono lho. Aja sing cocok. Alone nyapa? Sik. Ngopo Mas? Oh, Ngopo? iki pancen iki kok cocok lagi. Sik. Alon kok Mas? Jane ya rata, jane kok. Rata piye Pak? Roto panggung apik ngene kok. Aku Pak Ayah kok nek sing jeglok iki. Kalau. Kalau tutup. Apa? Pancen lama tak jarene iki. Balik. Malah kaya kethek ogleng. Balik. Balik. Boleh lagi. Ijol. Kae. Lah kok malah Single mom. Kayak ayu mak sekoke bosok. Lah urung didandakke ning Pak Yono kok. Cocok. Mosok bojone protol. Golek dhewe aku. Golek dhewe. Milih yo sindenem sing ndi sing cocok Iki iki. Mas Iksan wis pojok dhewe iki. Kok milih kuwi teges mergone ngopo?
jajan sik kan laku. Jalan dulu. Makan aku toh, Mas. Wah, karo jan iki tiba Wah, iki. Iki mbiyen kerep live TikTok dah iki. Terus jan Anu gak cocok. Lek kalian jenengan cocok. Lek Cocok, Mas. liyane kula betul cocok. ae nek liyane ora anu. Golek sak mantepmu sing ndi? Niki pun kula cocok niki. Liyane dek blok sing ra krungu sing Mripate siji ngono. Seje iki anu iki kulino live TikTok saiki. Nah, ngene lho Mas. Kabeh, Mas. Nah, Heeh, gatel kabeh aku. anu ta. Heeh. Mas Iksan. Dalem. Nah. Loh, nyapa mbok kon balik Apa iki lho. meneh? Eh, Sing kleru ngono apa? Apa neh wong yo normal ngono lho. balik neh. Loh, nyapa mbok kon balik ki Kurang nyapa? piye aku, Ayo, Mas? Waduh kok kono sing kurang. Piye? Balik Piye? neh. Nyapa? Anu kena penyakit gudiken. Kari siji. Lah apa enek wong wedok. Kari siji nak iki ra kepeneran yo wis. Aku. Nah, coba. Nek iki aman. Kaya Iki apa koran. pinter. Kene asmane sinten, Nduk Cayu? Asmane sinten? Bocahe halus kaya ngene kok iso. Oh, halus sisi dulu jak bocah mong 2 menit turu tak iki. Nami sinten? Nggih, nderek pitepangan nggih. Nggih. Nami kula Wanda Amara. Alhamdulillah. Anu ya, Nduk ya. Iya, Penggalihmu seneng ya suwanana daleme Pak Ah, Narto. nggih remen sanget. Alhamdulillah. Penak lho kono jak momongan. Anu gak sahur ra karone. Lah ngopo? Wis ben penek aku ra patek aku sing. Kok nesu ki ya ngopo kok iso? Kok marah toh? Kene Mas Putut. Lho ya aku lek Mas Ludruk. enggak mau. Lho. Mau digoleke sing genah. Iki bareng entuk sing ayu, sing apik, primpen malah enggak mau. Mas Iksan. Mas. Dalem. Harga diri saya itu tidak saya berikan ke siapa-siapa. Aduh. Lah sebabnya mbok weh apa? Kirai nogo iki jeneng. Aku lek kena sak setel iki sayu lho tak. Mata yo kuwi cocoren kuwi kok iso. Kene jale karo ki Nanda ki. Ya Mas, pun derek mobilnya ten pamundutan Mas Iksan, monggo. Untuk Pamundut pamundutan apa? dereng wonten, Mas. Ayo Ayo ini wis. derek wonten pamundutan, yo meneng kabeh ngaruh kenten pamundutan. Ngono apa piye? Mangsane. Cil anu pelok man pelok. Lho coba to. Tak bebaske pon sinden entek-entekno kabeh. Kula niku remen saestu saged pakai jenengan Mas Iksan. Mas Iksan, Mas Anggit iki kula. Mas Kaya Rio. Mas Rio kaya niki reoni kula niku. Alhamdulillah. Pernah apa reoni? Mas Anggit niku bapake kalih bapak kula. Oh, Dulur. ora tau medhok. Tato petuk mbok omongne. Ayo kene. Lamla antilan percik iwatan paku lingan. Iki nak gur wong siji ki ora gathuk Mas aku. Derek Mas. Tambahi siji ya, Mas. Nggih Mas Iksan. Mau sing rada diglek ya ora apa-apa ndi mau. Ya. Nah. Nah, kae wis men sanane jenenge rezeki aja ditolak. Boten Mas Iksan. Ditompo, ditompo. Kula niku lek sing maringi jenengan tetep kula tampi kanthi ikhlas Mas. Nah iya. Wong jenengan niku termasuk kula niku nderekke jenengan dadi jenengan niku paribasane Kok bos kula. nih kono Halo. Nah. properti kok coba kok kene. Karena aku ki Iki Kula kalih mriki. Sampean kali Om Kliti Nggih, kene. nggih. Ijo. Iya, sekali-sekali mbok. Kaya mau mlaku. Tinju Bang. Lek ngono nek tak jokrok ning rono kok. Wis sabar. Aja gampang nesu. Wong wedok kuwi ne mau diawe ndodok apa wae kawujudane di nikmati Karo ngono. aku ngono karo liyane ya ora lho. Gandese Aku sen. luwese iki ya ayu jane cah iki. Ning sayang siji kok. Apa, Mas? Jarake jempol karo driji liyane lahir rapi. Ki nek gawe sandal jepit tak cuwepet to cah iki. Ngono. Aduh Nimas diajeng Ananda. Nggih, Kok dalem rasa- Kakang Mas. Kok Ananda to? Kowe iki dirungokne lho, Mas Iksan mau wis ngendikan iki ngono jenenge anaconda. Wanda. Wanda. Mas Klitik. Dalem. Coba kaya dene wong pacaran kae mesra-mesraan kaya Cik. dene wong wedok dituruti apa dadi panjaluke ngono kuwi sing mesra. Kondene apa sing mbok suwun pun Kakang bakal minangkani. Oh.
Iya, bakal ngudaneni apa sing dadi panyuwunmu? Kira-kira sampean nyuwun apa, Nduk? Aku nyuwun omah ya, Mas. Aja meneh kok omah. Sampean sak isine wae tak udaneni Cahayu. Kang Mas, Ayo. kae tangga sebelah kuwi lho bojone njaluk omah, Kang Mas. Tak duduhne tresnaku marang kowe diajeng. Iya, Bakal tak kepiye? tukokne omah loro sayang. Tenane to, Kang. Omah loro siji omah jangkrik, loro omah doro iki sesuk gurung turu tadi. Kae iki Omah gawe- omah tenan. Tapi lah omah. Iya wis. Pertama omah jangkrik sik karo omah doro. Lah sesuk lagi tuku omah. Oh, Omah tawon. tenan. Gue Omahe kewan kabeh. Mas Kluthuk. Kliru. Ada. Lale. Aku tahu. Sebetulnya kamu itu di matamu terngiang-ngiang wajahku. Rupamu ya silit ngono iso. Loh, Dadakle mu si Rita kembang. tapi lek dia cinta loh. Ngapain yo ning ngarepmu nyeluk jenengku. Hei. Ngene iki ya aku iso muli asoy. Aja sak bagus kowe loh, iki. ngene. Tekan ono sik, tekan ono Mbak Manda. Kowe iki yo Saiki kok iso nyeluki. muni. Duk iki mau kepiye? Regane apa? Maaf ya, Mas ya. Aku ki gila lho karo Kluthuk ki lho. Ketok-ketokan ngono munek-munek. Kowe ra kelingan ning popoh ndek kelingan to. Tak Lha, mancing layur ndek iki, tak lekan kowe. Napa? Kowe tak lho, sing pas kowe loro weteng. Terus Terus? loro weteng iki. Kene loro. Kene ki ambeien. Kene weteng kene ngono lho. Ayo loro weteng. Weteng iki Loro kene. weteng, loro weteng kene lho, teng lho. Lah iya, wis kene lho. Oh, Sing ning sandingmu ki om kritik kok dadak ngejak om kluthuk. maaf Mas ya. Wis biasa aku sering memaafkan seorang Tiada wanita. maaf bagimu. Neng, tadi ini kan? Kowe bar iki rabi lho, aja celintisan. Oh, yo. Ayo. Neng kuning lancir kuning ginawa liyan diajeng Dawuh Kang Mas. ora ana wanita liya sing tak tresnani ku jaba mung kowe sayang. Apa tenanan lho Kang Mas ngendi kamu kaya ngono kuwi aku yo tresno banget karo Ku sing wedok Aku iki yo tresno banget karo apa? kowe sayang. Aku yo banget karo kowe. Aku tresno. Ya. Iki awake dhewe mah kaya keluarga setruk. Diajeng Nggih, Mas. kira-kira pengen nopo melih. Aku mau kan wis omah ya, Mas. Nggih, nggih. Saiki aku tumbasna tumpakan to, Mas. Insyaallah tak tumbasne tumpakan sing menunjang mobilitasmu ki ora capek ya, Nduk. Oh. Kae sing seko ki tensine ki enak lentur. Tak pundhutke Alphard ya, Nduk. Iya, Mas, aku gelem. Double kabin ya. Heeh. Kita duduk di tengah-tengah. Apa? Kita tumpakan. Oh. Kowe rasah tak tumpahne tumpah tak tumpaki dhewe. Kae tanggamu wis ditukok nek omah. Ditukokke tumpakan Lah, aku lho ngono. tumbasno yo an Mas. Aku ki yo pengen disenengne. Odong-odong ya. Aduh. Mini train. Sepur mini. Ya Allah. I am a driver mini train. Sopir sepur mini. Lancir kuning ginawa liyan besok nek rabi tamune kaya bengi Oh, ya, Mas. yaine ya sopan tur barokai raketan kepiye-kepiye sok digawe ngene iki ya nduk Nggih, tanggape Mas. wayang tunggone pyayi akeh ngene iki barokahe akeh ngono ya Aku piye? Wis ijab tok ngono nyambut tak. Ijab sementing sah lho tak nggih tamu. Ade enek tamu ngene idol ngene batin kok ora barbar. Aku kapan? Oh iya. Lah, Ya ora. lah terus tamu nih sapa? Wis tamu niki pokoke ade iki ngundang sing nyurung arepku papat ngono wis jos ya. Gurung papat, yo ngundang tamu to, Mas. Ya. Ben kaya Mbak Yusi kuwi lho. Ya. luwese Ayune, ewese gandese, mlebese lambene, bathuke apipine, irunge gulune, bangkeane sing kuwi. Tangane. iya aduh
Nimas. Cek kuwi. Aku kelingan. Selamat namel. Malam. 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 Mas Akbar, Mas. Rawuh. Mas Akbar kalih Mas JB. Kalih Mas Wisnu. Mas Wahyu. Niki Dalang Wonogiri apa? Dalang Jawa Timur. Nggih. Mas JB wonten, Mas Akbar, Mas Wahyu. Kalih menika iki sing nggih motor nggih kaos iki masuk masuk. Lah ngawur kacamata klambenan iki. Wisnu. Kuwi tukang nyatet bet. Pandangnya bang lecet. Mangsane. Anu. Aduh. Nimas. Engko Agustus yo becek neh nunggoni kae. Wis to. Yo. Inten. Ki asline teko ya karo nyambat sok ben genti nyambat rono. Inten-intenipun Kakang Dewi. Nggih Mas. Niki dibablasne nggih menika gending aja digondeli. Apa kuwi? Ganti Bos. Ganti. Aja Aja diplerok iki. Perahu layar. Kamu kok plau layar kok iso. Bacotke ninggal katresnan, Mas. Oh saged. Dibukoni cara balungan DJ Parades. Nggih Mas. Ya 2 kali tampani jaipong bar kuwi terus buka Tampani celuk buka celuk. ninggal katresnan ya. Nanjake kanca-kanca saka kulonan ya. Lalo Anu Mas, priye? ki tetep ning kene, lah kae dalang sing teko keri yo ben mayang ning kono dhewe. Ngono penak kuwi. Yo kayak ngopo DJ Paradis. Nah, made in Setia Laras Ojing Together. Yo, asik. Yo, Setia Laras, Setia Laras. Ayo Mandiri. Ayo Bang. Iya. Mas Bobo tampani ane Mas Bobo. Yo. Sik Mas, sesuk nek gawe spido sing padha. Speedometermu gak padha iki. Niki ketoke garapane senes Parades, Mas. Lha apa, Mas? Paracetamol. Ya, pantular tak gowo jane. Yo, kayak ngopo? Yo, bukani celuk ndak caru. Nangis sajroning atiku. Nalika sliraku ning apa sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Suwun
jo klitik jo Dawuh, kluthuk. dawuh. Iki enek sinden yo sing kondang. Nggih, Mas. Rawuh Umi Umi Laila sapa? Mbak Umi Kalsum, Mbak Umi Kalsum. Umi Hafifah. Ya. Mbok mengke sareng-sareng kalih nika. Sapa? Kanca-kanca dalan. Oh iya, ki panyunan saka manten lanang. Nggih. Mbak Umi karo Mbak Ika Murni Oh, Mbak siwun jumeneng. Ya. Monggo cah sak kloron jumeneng tak sepoti. Nggih. Ya Mi. Bapake wanci Umi Hafifah Ika Murni Helingono Ini dok, ini. Laloleo Oh, ikan-ikan Lelao Oh, lelo lale Lelo leo Oh. Nah, iki Mas piyayine cah loro. Kula Sing niku- siji Islamik. Nah. Nggih, menika Umi Kalsum menika. Kok Umi Kasun to? Oh, Mbak Umi Hafifah nggih. nggih. Mbak Umi Hafifah, jumeneng nduk Cahayu panjenengan kok temantene cah sak kloron. Diaturi mik. Monggo Mas, jo klitik jo kluthuk. Niki, Ah, Mbak. Purba Wasesa kula aturaken dhateng Sedaya panjenengan. dawuh. Kula niku lek bocah-bocah niki dandan ngeten iki kula pangkling, Mas. Pangklinge. Nggih, nek Sokolo kan kepanggih menika rias Waranggono. Ayo gawe gelungan. Dan Ya padha wae karo sampean kuwi. Nek ning panggungno kaya-kaya ya. kula nggih blakon, Mas. Ndageli. Kula nggih ndageli, tapi lek ning mlaku ngoten nggih helm. Ketok. Helm. Ya, heeh. Iki arep tak derne ya wis mbok entak. Purba Wasesa Mas klitik no kluthuk. Dah, jan iki anu bengi iki tracara basa Tuwagono janji. Wis pokoke tak golek-golek ya. Iya, Jan. iya. Anu Dok, di atasnya ndak apa-apa ya, di Ya, atas. berdiri ngatur. Iya, sing nyuting ben penak, enggak apa-apa. Ora ngurangi. Ngantuk ya? Ngantuk. Oh, aja ngantuk to, Dok. Wah, sampean aku mudhun malah munggah, oke tak atur munggah, Dok. Ya sok kalau kowe ning dhuwur sok kalau ning ngesor to. Nek Sing ning dhuwur sitok terus niki pasif. sitok Umi, iki sing satunggal sinten? Kula, Nggih. kula Ika Murni. Oh, ala Ika Murni to sampean. Nggih, Masalah. pripun? Lah ya iki Sing nek ndi? iki jelas nalika Jelas. semua ya Mas Cahyo, Mas Bagong Darmono jelas. Iki lak sindane Mas Jakun kowe apa? Akon saka sapa? Lah iki berarti ra dalang kondang lho kok iso. Ora Oh, ora. iso iki. Sapa? Sapa? Sampan Ika Murni sing nderekne Sapa? sapa jenenge kuwi? Sapa jale? Mas Bagong ya? Bagong sapa? Bagong sinten? Bagong sapa ya? Bagong Glondor to. Bagong Bagong Glondor. Glondor. Anu Karanganyar to. Saiki jek kungkum. Ya ampun. Iki sing jelas Oh, iki alah. sindene BG Channel. Gigi Channel. Oh alah, sidene Mas Bagong nggih Iya, nggih iya, nggih iya. Mas Bagong Yogi. Iya iya. Sapa? Ya apa Yogi kok? Yogi saiki dadi bom-boman. Mas Bagong Darmono. Kene. Mas Bagong Darmono. Piye Mas? Nggih, Dua wanita itu cantik-cantik ndak? Cantik Wis to, Mas. Cantik Mas. Nek ngomongke bocah wedok sakniki mboten wonten ingkang cacat. Hmm. Sedaya sempurna. Ning kesempurnaan wanita jangan disia-siakan. Tegese? Pripun? Anjur digawa rono rene. Hmm. Ya harus dibawa amanah yen wis diwehi pasuryan sing cantik. Piye ben supaya ayu atine ya ayu pasuryane. Ngono. Ya ngono apa piye? Ika, Nggih. Dalem. wis bebas ki. Ya ngono apa piye? Jenengan nembang karo Umi. Aku ki anggere ngomah-ngomahe koyo ora digateni. Iki yoga ki wis apal lho kowe iki. Lho mulane sing apa aja nggih sing apal-apal. Wis. Aku jan sengit musuh awak. Aja nggih sing Mas. apal-apal. Ya dawuh. Tetembangan. Siap. Gandeng dalang-dalang ya rawuh. Sik Mas. Mas JB, Mas Oh, Wahyu. rawuh, Mas. Mengke Mas niku Akbar. mengke lak dalang kabeh. Ah, Mengke nggen munggahe digaweke odo-odo anu Perangan cakil. bambangan cakil. sing dadi cakil sapa? Lah nika
wis enek dhewe perane. Niki Iya. mengke Akbar Janaka. Hmm. Mengke Wahyu JB Cakil, Hmm. Wahyu Janaka. Ah iya. Coba sekalian ya, Mas. Nggih, Mas. Oh, dadi ana sinden loro iki ya to. Nggih. Dalange dugake cara duet men gayeng. Enak. Yo Mas Akbar, Mas Akbar. Yo, Piring. poti. Mas ojo. Larase. Mas. Ayo. Jadi JB, Wahyu JB. Ayo. Monggo Mas Wahyu, Mas JB, Mas Akbar. Kodo. Ya kene Cak Bagus. Elolale. Ayo. Dadak isin-isinan barang. Ayo. kering jaman Mbok yo. Seseke, Mas. Ya. Yo. Kene. Kakang Adiwati. Pangeran Akbar, Pangeran JB, Pangeran Wisnu. Wahyu, Pangeran Wisnu. Ayo kene Ger, putraku. Malak suwan ora Kadipaten Suwan Kanjeng Rama. Kene putraku Ger. Ayo, Wisnu. Ayo. Mik mundi. Jajal, lenggah kono. Wahyu. Jajal. Wahyu. Lenggah kono jajal. Ger, putraku Akbar. Tulung tok tat. Kepiye sakwise sliramu ndak utus ngawat-ngawati ana ing Kadipaten Nganjuk putraku, Awit pangestunipun Kanjeng Rama, kahanan Kadipaten Nganjuk Lulus Raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Sing tak suwun kaya ngono. Yen bisa ngawat-ngawati Kadipaten Nganjuk kanthi tentrem ayom lan ayem ya putraku ya. Nggih, Kanjeng Rama. Putraku Ger, Wahyu Giri. Putraku Ger. Tuk. Ger, putraku Wahyu Giri. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Kepiye sakwisipun Rama ngutus kupadi ananing tembangmu apa jenenge? Apa, Pak? Tembangmu apa sing mbok nyanyine? Skarpace. Kartaji. Kok Skarpatih? Apa ki tembangmu apa jenenge? Lamunan, Bapak. Ah, sakwise ndak utus kupadi ananing kembang lamunan kepiye cumandha ing saiki njur ana ngendi putraku Nger Wahyu Giri? Pan wonten ing Taman Sari Kanjeng Rama. Weluh, ana ing Taman Sari. Nggih, Kanjeng Rama. Iya. Sakwise aku ndangu Kang Masmu. Nggih. Pangeran Akbar Nggih. banjur kasusul sliramu putraku Wahyu Giri. Nggih, Kanjeng. Banjur nalika semono ndak utus ngancani adimu Wisnu ana ngendi? Sak menika nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Yen kaya ngene, ayo coba marak suwan adimu Wisnu coba. Gini. Ger putraku Wisnu. Modin. Wisik to. Sakwise kae kakang-kakangmu nampa jejibahan sing gedhe, njur saiki kowe bisa nentremke ati. Lehmu nyantri ana pondok endi, Nger? Pondok Bersalin, Kiai. Ngerti yo ngono kowe mau takon Banyol wit sore. Ora kepara ana ing wengi iki bisa sowan bareng ana ing Kadipaten pun Rama Bombong Penggalih. Kang Mas Darpo, Kepiye, Kang? cekap ingkang kayun ingkang badhe ndangu. Iya. Inggih menika putra. Iya. Coba. Dimas Wisnu, Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. piye anggonmu gladi para prajurit ana ing Kadipaten Tulungagung? Pangestunipun
anggen kula geganden kan kanca-kanca menika pinaringan gangsan mboten wonten alang setunggal punapa. Yen ora ana alangan apa kita dibudalne. Monggo. Ayit. Apa kok iso kuwi? Yes, Rama Sawetara Lengga Sawetara ya putraku Wisnu. Injis. Idis. Aku pengen dangung putraku si JB Kusumo. JB Kusumo. Iki putraku si JB Kusumo. Ya. Loh. Loh. Kene ger putraku ger. Ana dhuwur ger. Putra gua, bener. Kowe iki ketara ra tau ndelok YouTube kok. Ngene iki kok wis arep entek. Lagi odo-odo kok wis ngene iki piye? Putraku sing tak tresnani JB Kusumo. Kulo temangan di kowe kang dadak. Kakangku si Darpa wis ndangu putrane si Raden Mas Akbar kahanan Kadipaten Nganjuk lan uga ndangu si putrane si Pangeran Wisnu piye ana ngendi papan dununge ya kuwi Kembang Lamungan pun Rama ya wis dangu Bapak Wahyu, Wahyu. Mecle contonge ya. Wisnu ya sak dangu piye anggone gladi para prajurit nek kula napa nek kula? anggonmu open-open pitik kepiye iki Gagah-gagah pan-pan pitik. Ayo, iki toprak Setya Laras ki sok gelar. Latihan sih. piye nek pitik kuwi karmane pun Rama apa wis mbok openi tenanan Saya ngerembaka apa saya sudah? Ojo babakan. oh pitik iki penting oh Kalau Rama ora basa tak tapuki. Ampun Menawi. babakan niku. Nah, anggen kula gladi para pitik-pitik ngono lho. Nah, nggih kados lambene jenengan niku wae. Waduh, ora kajen. Ora kajen. sing ora kajeni dalange kowe digasarke. Jajeng ika, Diajengi kandasmu kuwi. Kok njaluk diajengi nyapa kok iso? genduk ika. Nah, putraku. Putraku Cahyo. Nah, ngono. Diajengi nyapa kuwi iki. Alah, ya sekali-kali ya dagang ki reboisasi. Heboisasi. Apa Oh, kuwi? pengembangan. Penghijauan kembali to, Bos. Tole, Lermo Sawetara, aku ngerti Gak kok bablasnya to? Tole, to. Bablasno ben apik. Tole, To. Duh. Lermo Sawetara bakal tak wehi panglipur kanggo bungahne rasa atimu ya putra-putraku. Apa ya seneng kaya mangkene? Eka Murni. Mikir coba pun Rama nyuwun mik. Nembango Nggih. kanggo nglipur putra-putraku ki ya Eka Murni karo Umi. Dawuh Kanjeng Rama. Jajeng. Diajeng. Piye? Kok diajeng to? Coba pun Rama pengen ngrungokne suaramu cah. Nggih kepripun? Nembango sing kepenak. Sing bawa ben putramu sing kakung-kakung. Bawa. Entenan. Oh, nggih. Bawa. Bawa. Untuk ini anu putraku sing ganteng dhewe. Aduh, ganteng dhewe. Ganteng dhewe. JB, putraku JB Kusumo. Kowe kok angel lah. Ya cek lho kowe. Anu, Kakang Kayun. Kayun, putra panjenengan nomor sekawan nika pancen kekatan Jampi Jawi. Apa? Ingkang dipun unjuk menika godhong rembuk polo. Dadi polone rembuk. Ganteng banget. Lalu kok kaget nyawa. Coba bawa cak ganteng. Nggih saderengipun nderek Bagio. Ora sah Bagio ora melu. Bagyo wis Maksudnya Mas Didik. aduh. Ora kajen. Cak kowe tatap mimik ora kajen kok. Nderek Mangayu Bagio Katon saderengipun. ke apa le? Iya. Nggih Mas Didik kalian Mbak Yusi anggenipun sampun kasembatan bangun Bale Wisma. Amin.
Mugi-mugi ing tembe wingkingipun saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah Amin. fitnah akhirah. Amin. Saged mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku. Kuwi sing prayoga. Nggih. Tole didik karo tole genduk Susi, kuwi Suyusi. Kuwi wis gawe bale wisma. Nggih. Sesuk bocah-bocah ki arep gawe bale kambang. Sumpahmu, randimo. Tembange napa niku wau? Bawa cangga-cangga. Pone apa? Manut, tiba selindro ora apa-apa. Pelok-pelok. Pak pelok, pangkur, Parasmarandono, dandang gula. Mamanesmu. Robertnya cangga. Wis Ayo kuwi. jejer gini. Lemu ngaji kekatamen nganti koyo bocah hulu. Wis kene lho, roder ini. Memanismu angut jiwa. Loh, rambut jengkleng ini toh? Udah do rasa. Loh, enek jengklenge jajal memanismu. Mu angut jiwa. Ki Mbasuki Banyuwangi jambal. Nah, ngono lho. Tole. Pakacen Romo. Ngono ki dibulakne kok iso. Agawe ruci tenggale. Gantian. Melerek. Piye to, Be? Ayo, tak edeng yo. Wisnu. Madep Rono le, sing tatak. Lara. Loro apa? Sing loro sing di le, sing di sing loro le. Kok Sing di sing loro le. Lek loro kok budal sampean le. Ayo, kowe dhisik. Lara apa kang si natya jas. umpama bunduta rokmi kok bakmi to rokmi Ngelerek JB. ebe B. Nane nano. Oh alah, itu bae gantine ke mall, ngelur mik ini. Iki bare tuk ya apa Mas Akbar? Tartamtu tak tu roti. Sik le, ketoke suaraku kurang menak kowe ora mak roti crispy lho le. Aku aja mau guyu lho wong. Ngarep gak tito pisan. Nah ya. Pisan. Aku tak sing joget aku. Joget lho ya. Oh, tak Sik toh. Dek iki lek pede aku tak sing joget. Kamu kok joget yo ora nglaras belas. Ibarat wong numpak prau. JB. Lumampah tanpa welah. Ayo. Yo. ing madyaning jala nidi Jeruk Bali. Nah, nonane si pucung mutah kuwawa. Bablasno kuwi. Yo. temah gunjing angge enjang ing pagulingan Ya Mas, Nggih Mas, bablaske lagon sing gathuk karo Nggih. kahanan menika wau. digarap cara grobogan Nggih, meneh. nggih. Menika wau sampun pirembakan, nggih menika tembangipun nggih menika Kadung Trisno. Iya. Ya ngene Indomie. Kula sampun nggih Mas Klitik. Oh, sik, niku sik. Kluthuk.
CB ngantek pengen nek gaji kalau kowe. Dat ngomong aku lho. Saya digraji JB to. Saya ngomong aku lho. Loh, mergo tresno karo Ora sampean. paham. Sing digaji JB sing ngakoni iki tak rek ngono. Yo, Bareng iki engko serapat gentenan. Wah, apik. Monggo. monggo Mas Bayu buka bonang garap lancaran gecul tayub grobogan. Yo. Mas Bayu iso ta buka bonang? Mas Bayu. No. Ning cok. Tendang tete Tela. ampun kesupen. Yo, monggo Mas Bayu. Dimedele Mas. Jaiponge dimedele. Manut balungan yo. Mbak Umi karo Mbak Murni jumeneng ya, Pak. Ah, kene tokne yo. Fotone sapa aku wis gede bisa melu sapa apa itu saiki
sing kuasa Terima kasih Mbak Umi, Mbak Murni. Kula ngeten iki Mas Anggit, Pripun? kaya-kaya mlo kelingan aduh jan. Ngopo? Kaya-kaya Mang kaya DLI. Loh. Kocok DL iki lho ya. Lah iki ya mlumpuk kok. Lah nggih. Mas Didik niku semet dulur, dadi ngendi-endi ana dulure enten. Lah Nggih to. nggih menika jan sae sanget pun mugi-mugi seniman seniwati sihat sedaya Mas Anggit. Apa kok ndongakne iki? Loh, iya mek ndongakne tok. Apa wis ndongakne iki tok? Apa wis ndongakne manteni iki Oh, ngomong? dereng Mas. Ah, ndongakne sik. Oh, Mas Akbar sampun. Mas Wisnu. Mas Wisnu ndongakne Mas Didik napa? Yo. Nggih, Mas Didik, Mbak Yusi, mugi sakinah mawaddah warahmah nggih, Mas. Mugi-mugi. Kowe mau wis diunekke JB liyane. Oh nggih, mugi-mugi enggal antuk kanugrahan momongan. Amin. Mas JB. Piye? Mas JB dereng, Mas. Mas JB nggih. B. Ayo B. Mugi-mugi Mas Didik kalian ingkang garwa. Sopo? Bojone Darminto. Mbak Yusi. Mbak Gusi mugi-mugi atut runtut reruntungan. Amin. Nggih. Mas Wahyu monggo. Mas Wahyu khusus, Mas. Nggih. Pripun? Mas Wahyu khusus diaturke tembangin jenengan. Nggih. Yo. Oh, no, apa no? Nggih no, Mas. Eman-eman no, Mas. Aja mudhun penari latar kok. Mas, sampan Abari arep ngopo? Tak dudoi ya. Pripun, Mas? Dalang-dalang muda itu nek gelem bertahan ning panggung. Nah, Apa meneh ning wayang. nggih. Yang sepuh-sepuh mawon rumiyin anggenipun menghormati panggung wayang niku mboten umum. Ngoten nggih. Nggih, kula iki sok nderekke abahe riyin lunggoni wayang niku nganti sak tancep kaya teng panggung men betah. Lah niki kari napa sawape dadak ngalih iki. Seneno Mas Lutuk, seneno. Yen iso Abari ngopo kok dadak medun sik iki? Mboten. Yen iso tunggono ngantek teropku dibongkar. Lah. Kon melu sup. Ora. Ya mesti ya ben rono sawap. Sawape apik ngene jam 12 munggahane apik sawap. Jas, heeh. Ya. Ya Mas lamunan. Mas Ayu monggo Mas Ayu. Bangke tembang mopo sitok ngono, Mas? Monggo Mas. Nggo anu no ngadu mantene no. Oh. Mas Bayu ki bote enek to sumanding apa-apa ngono. Sumanding apa? Sumanding yo. Manteni sawap ya perlu ning sing paling perlu ya Duwite becek. catetanmu. Oh iya. Esok ngetem. Sumanding. Nggih. Aku Monggo, mesakne Mas. sing bedug. Anu wae kayake musik kena iki. Musik ngenten kok. Musike aman. gak ada Ampul musiknya le. kok. Musike Ampuh. Om Titik nyanyi mawe poyo jan Apa? bledru. Oh mubeng. Sumanding Mas, yo Nggih, kok Mas monggo. Giri. Kado untuk Mas Didik dan Mbak sapa Yusi. Ah. Loh, Dikandani ora Mas? Jos. Dikandani ora jumeneng no. Mas. Ya. Mboten, nggih. Oh, Kancani sapa ngene? Mas Ayu monggo Mas Ayu. Nggih. Lintang kancani Lho, tang. Mas, tek iki Mas kolek. Yo tang kancani tang. Malah arep ya. Loh. Aja ngalih ketepi pisan. Oke. Banuan Mas Anggit. Asline iki matur suwun Mas. Manggani ya Mas aja mulai sik. Sing kiwa ke sida. Sing ndi? Kiwa kuwi lho. Kiwa ndi? Iki. Sing iki lho. Ngopo? Sida apa ora? Ora wis ora. Dek iki kok tawakne aku. Ngono kuwi. Sing anyar gak oleh. Nggih. Wong ki penake. Pripun Mas Lirik? Cek dawuh. Dalang padha dalange iki nek angger kepethuk sing digoleki mesti Wayang. Heeh. Jajal nek dagelan padha dagelan apa sing dijaluk contonge. Yo ora kok cocok. Banyolan apa carane hak cipta lan. Lusuran surjan. Ya. Tapi alhamdulillah kula lagi ero niki lho lek semanding niku ciptaane si Wahyu. Lah nyon dawa no. Oh tenan pura kuwi jane. Nggih, saestu kok. Saestu to. Saestu. Kuwi nggone Wahyu kuwi enek lagu kusuk sing arepe tak tokke. Ya kaya Sumanding. Oh nggih. Judule Napa, Mas? Cecaketan. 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 Dereng rilis nggih?
Dereng, Oke. cecaketan karo janjimu. Nggih, menika tesih judul tok, Mas. Oh, janjimu ya enak ya. Wonten Niki sing kula kan nyanyi soalnya Nggih. kan larasnya laras gamelan. Disepilke no. Slendro, Mas. kula. Selindro, Gila, selindro. gila, gila, gila. Mas. Ya, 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 Ayo, no, yo, nah, yo, yo. selindro, no. Heeh. Janji. Ya, wah apik iki. Janji. Piye? Terusnya piye, Kak? Janji sabar. Wantang raga susu. Sawai jembar-jembar. Parine lamu-lamu. Oh, oh, oh. Apa? Menika badhe nyanyi lagu Semanding menika. Iki kayak topan lawas iki. Kaya ngoyak saderan itu ya. Mas Anggit, Dalem. sembah nuwun sanget. Nggih, lah ajeng temu ndi? Kula niki enjing Mancing. Sesuk mancing. ngelep ya. Nggih. Mau ngarep budal mancing kok ya roh. Lah Kula iya. mencing-encing badhe Surabaya. teng Surabaya. Oh, Surabaya napa? Nggih mancing. Mancing. Oh, Mancing. Putumu lahir lho. Dalem Anake Riki. sinten? Putumu. Kok putu piye iki sing ngakoni mbah rene sing gelem. Kok putu piye to sampean ki? Kudu Piye, Mas? paham trae. Piye, Keng ngono piye, asline ya anakku. Oh, Melu urun to. Enten Mas Agit, pripun Mas Jo? Kang Baken, Nggih. dalu menika mboten kok pamer mboten. Pripun? Mboten kok sombong mboten panjenenganipun Pak Narto kalian Bu Susi. Nanging Nggih. dalu menika mujudaken syukur minangka dados piyai sepuh ingkang kagungan amanah. Nggih. Kula wentahken putra kekalih insyaallah Mbak Yusi kalian Mas Didi Didi, ingkang nah, karo dipun Mas Didi lenggaken niku. sageta paring bekti dateng tiang sepuh kekalihipun. Amin. Saged mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiang kalih. Amin. Insyaallah wong tua tetep rekoso, anak tetep digawe Mulya. Amin. Insyaallah Amin. bektine anak kangge wong tua tetep ditanamkan setulus hati bahwa doa seorang tua tetap untuk anak yang lebih baik. Amin. Wah, ngoten niku lho.